Isih wani karo aku ora munter sisa karo kowe. Ayo nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Eh diantrene panjal mani apa ya? Enak tenan. Aku dadi pep pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Enak tenan. Iya iya sabar sabar. Ayo ngantem. Legane ati ku iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe manungsa. Bapak Semar. Nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Ora usah dadak kowe ngedumel. Ayo, walesen Bathara Indra. Piye? Walesen mati dening aku kowe. Dibesmi ki diobong. Lho, weh, lah tiwasmu ni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-katae kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep-arep ngobong karang anu ning papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunan ning rakyatku. Awi dukuh. Dukuh yang para dukuh iki aku. Nemeng umuk dewane para dewa iku ngopo? Iki duku sing para duku. Rumangsane ketuane duku sak Karang Kedempel. Iya, Pak. Heeh. Mangsane are ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak wale. Dewa macam apa kowe iki? Kar gawe sengsara ning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ha, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Ora ngajar harapan kowe ya. Dewa sing ora ngajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak terus. Ayo aku ya ngerti. Ini Bathara Guru mesti orang ngerti. Bathara Guru kipi ayo alusan kok. Pon gak cobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong, pring apes. Sabar kong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumahsaku suara kaya ming nang kontrol sak iki lho, Dru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak simpake tos item barang e. Bukit mau ora penak-penak. Wis. Nah, sampean arep ngobong Karang Kedempel kula sing ora trima. Rawe-rawean les malam-malam tak butuh. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kenging pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Ngerti? Oh, celeng tenan kocak. Dewa kok dak jo omongan kaya ngono. Ora metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pite, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sampeyan ae dhewe. Kuwi iki
dagelan kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe gong anakmu pira kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku om Petara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasane nek omong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean metu njaba. Mang medal se. Mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel. Ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ra entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru, manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dak iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput iki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora kowe? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to Pak? Terke wong. Tak kon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Caedan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok. Kuwanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu mbah gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir oke. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng Wah. Ngono ya panjenengan. Heeh. Kaya ta aku ki arep bangun desa. Ming sa Bagong ambangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi Jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah tuku lemah yo gombar cengele wae. Mangane sedina ora gane ping telu kok. Nah, wong sugih karo orane wong iki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan iki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk. Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil ning ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukuk. Wah, kowe ndelok wayang ming ndelok lek gayeng tok. Omong arep gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ra popo. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco, sak penake dhewe. Ning kadang kala nek iso metik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara. Diikuti. Ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo
sing bapake kae ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Truk. Paham to, Kang? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali yo, Truk. Cuma ngejak bali ora betah kok. Loro-loro atiku, Truk. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasai ro sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasaku wae. Pendemen rasaku. Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya. Ya. Wis sasa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa men titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku yo belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi mati. Sapa sing arep ngejeki desaku? Sapa sing arep rusak adat budaya desaku? Sapa sing arep rusak katentremaning desaku? Ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kang nyung meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Oh dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak metoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton. Kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe sing ana. Iya ya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampeyan melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Engko napa-napang. Kuwi nek dipajak jajane sok yong ngono. Terus metu Pak Jenat. Nek anone metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Truk. Wis. Duwe ta, Truk, kowe duwe nang omah. Syukur. Kok pasrahke Petro nek matrene ya? Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya Truk, mulih ya, Truk. Ya mulai terus. Aku kok keloro-loro tenan ning VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya terus ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Truk. Oh iya. Nah nyetel tukokno pulsa ya, Truk. Wah. Kae padha karo ngobot-boti aku. Amin nyetel pengane kok nungkoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Ala. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe.
nganti orang di listrik itu mungkin yang kalayak rame raya larang gak ya lubung tangku nganu apa jenis ngeragati anakku mana yang gue bayar listrik reng ini anak ini sinau rak yo bingung nih randi listrik ngau senter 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 si tangguh kulik kodok kan iso terus talek ikon batuk karo maca aneh-aneh wih kono pak, kono masuk kono ini aru nganggu salon sing men karo plus digaduk ke men karo plus ya pak terus ngerti tak terus? Ngerti aku gak ngerti, aku gak ngerti aku ngerti salon sabar mana ya? Aku soalnya dagangan ruang randuwe terus ruang gobloknya mangkel aku pak terus kono gak mangkel pak iya aku tak delok nganggu tembang-tembang to komplit komplit warga lara duwe El Klasik komplit nganggu kendang sing di miring ke kamu wow rameng sing miring rameng kendangnya sing kendangnya miring apa apa pokoknya nyetel aku mengkari gulai ingor set A set B waduh aku mengkari majan yang Arab kepengen lagu Kelinci Ucul yon nomor loro ya tro iya nah aku kepengen gelang kalung ya nomor papat iya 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 nah aku kepengen gerajakan corong Banyuwangi sing B oh iya aku paling rokoknya mergane gareng ya bakal ngerti wong gareng ongko wira iso nulis kok ya ya aku tak mangkat maju neng pabaratan bapak main nyetel CDB ya CDB CDB ngono ya pak iya sing hati-hati ya Bagong ning nek kalah aja dipeksa aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandiki para dewa kowe mlayu wae ning bapak. Siapa ya sak iso-iso tak tandangane engko dadi kira aku kuwi wong loro saudon telu saurupan. Kencong laru dayok pak pak pong pak pak pong buk bolong kali jodih sopo singgawi wana-wana wadi teko wadi pramesti batoro guru ngawi sanggaring puro wadiyo bolo para putra kardiwatan malam mereka mapan wonton yang jono luko mereka wonton wikatus menoko parangu ingin ngeloko yang sidik mau dal-dal kabah baron ingin sejati nadian kulo cemadung dawu kurumumu kulun ingin putra pun batoro indro cemadung dawu Kromo kulon kula pun Bathara Brahma Cumadung Dawu. Kromo kulon kula pun penyarian Cumadung Dawu. Kromo kulon nadyan kula ugi Cumadung Dawu kados pundi pawartosipun Kromo kulon. Kakang Rado, menapi? Dinten sak mangke anggen kula ngirit sangganing para wadyabala. Sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Ah. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi muga kepengin nyuwun pelemretongo jiwa jambu diponir molo nyuwun akenat majani pun inggi menikopun pono kawan Bagong angin pun badi ambangun diso nanging kanti salat srono diso kena ditentum bali mawi pelemretongo jiwa jambu diponir molo kakang iya lajeng nun sewu di mesti kemauan menikom boten bab inggang ngawrap jernyata nipun kakang Semar meniko ugi kami tuaning kayewangan duk rumiyin malam menika kang pernah kadang werda paduka di pramesti Bathara Guru menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pertaga jiwa lan jambu dipun nirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang ngawrat inggih Kakang Narada namung menika dados pancatan gegayuhan kula gegayuhan niku adik guru kados pundi salumaing jagat kurping langit menika namung setunggal tiyang ingkang mboten purun tata krami kalian kula mboten purun nyembah kalian Bathara Guru miwah mboten purun ginakaken subo sito kalian pun Bathara Guru sinten inggih menika pun Kakang Semar tumuli Bagong anggenipun nyuwun pamertangga jiwulan jambu dipun nirmala menika kula ginakaken pangriku daya kula badhe maringaken pamertangga jiwulan jambu dipun nirmala nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kalian pun Bathara Guru Kakang Rodo
kagiatri sang kapiranguri nangku kinempit kempit dosang reknaning bawono. Kencong waru doyong mbak pak pong buk bolong kali cudi sopo singgawe kelanduan mampunan menawi nyaten kersani pun adi prapesti Bathara Guru menikah mangke kriwian dati gerojokan geguyon dati tangisan jalanan paduk adi prapesti Bathara Guru badi angen ndak dateng wikin ngeroko biya mbak ingin menikah pun sang iwang ismoyo milodi samon ngantos sak mangke poro jawoto menikah kewirangan awet adi guru nuruti dateng gegayani pun adi prapesti Bathara Guru. Iki menika kepengin dipun sembah dening pun Kakang Ismaya namun nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika ngadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginaken tata krami lan mboten nyembah kan paduka Adi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun pamampunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah kan panjenengan. Nah, lho nyuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika mapanipun titah kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Trutu. Malanggen kula nglembahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti. Namung badhe kula dawuh sepados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lah. Dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayuwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kalian kula. Ah, dalalah, ora apa ta. Nembe kemawon kula munjuk atur samangke panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten. Nek mergo sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menika dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo. Kula dhaaken kondur kemawon methik pramertangga jiwa jambu dipun nirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pring abus papan pernahipun Bagong. Kakang Trutu, menawi menawi Kakang mboten sarujuk, menawi Kakang mboten mathuk, mboten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yama Dipati penyarikan ana sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing ngatasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah semantah. Nah ingatan Adi Guru tetep badhe ngleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhaken anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunungipun Bagong. Ah menawi ngaten nggih kula semanggaaken ning tunggak waru godhong dadap mrada lameru-melu ora melu garap dipun sengesaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos ngembet ing neraka isih dibangun dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon di Indra wonten timbalan Brahma wonten timbalan pulun Yama Dipati wonten timbalan penyarian wonten maring ngadhawuh Rama Pukulun ora usah walang ati moro gage gunakno daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile gawanan menang kayangan bakal ulun cemplung aku ning kawah candra dimuka kula nangisaken dawuh iki pangkatipun ing putra pincang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra. Thank you.
samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winayo ing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh, Tru. Siap lho, Tru. Iya, wis rasa kuwatir tak iwangi le. Aku nek karo kowe percaya, nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewang ana wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to. Mule ya, Tru ya. Sakit to, Tru. Sabar-sabar ke ya, Reng. Aku kena ora-ora terus, Tru. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to stelke? Wis. Kono tilek kono kono nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogro kabeh. Heeh. Tampetoke ya, Tru? Ya wis kono ngati-ati, Gong. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis ta nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah adiku cah bagus dhewe kok. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya prawira tiktaya ngong urang kono magawe gelari rawang wang oh ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah tukang sulap kowe wis aja ngawu gawar ngawur kita takon lan panjenengan ulun ulun Bathara Indra Bagong weh la iki panjen Bathara Guru ki ora ming lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku ning pancen lahir batin kita iki dewa Bathara Indra dasar pranyata Bagong nun Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Nah yen ora kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipun nirmala, aja takon dosa papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Pono kawan Bagong. Kagat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknan ing babono oh wis dadi niate ngatiku ndra lho ora basa karo aku abokar gelut kok basa nek wagu panjenengan wonten kali kula ketiban asta kula ah ora wangun gelut iki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe-geger dusunku kowe arep bumi angos aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa, sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah candra dimuka. Ayo maju sejangkah.
kowe maju secangka, aku maju secangka, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju, rene pangendamu nek ora ilang sertifikatmu dadi nambah. Lho, Dewa iki ra di sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kaya ngene kok ora perang. Maju, lha ayo. Iki mergane patimu. Kene mergane patimu juga. Kira iki. Nanti reng arep mulih aku terus. Mulih. Bola-bali arep mulih bae. Aku muni arep mulih kok ora mulih-mulih. Wis gek mulih prung ana nek kira-kira bakok ora seneng apa. Aneh terus. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku ngledak. Loro. Loro ngledak ya, Pak. Terus candas aku diantem meneh. Ah sanu aku ancang-ancang. Sing ancang-ancangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang Dewa teko set langsung tak antem. Kaelohane jagat gaweane para dewa to. Heeh. Tanem ki ra kena lho dewane. Heeh. Kaya nganggo lem aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandani karo bapak. Heeh. Nek dewa iki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa iki aja dodho munggah, luwe-luwe nggo nrai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa kena dewa. Terus ngantem, nek ngantem dewa iki dodho medhun sekitar peteng, sikil, pupu, kempul lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jajamu gletak butot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggah tro, iki asli lho iki tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Thank you.
isih wani karo aku. Aku ora munter sisa karo kowe. Ayo, nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Eh, diantrene. Panjal maning apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang jaya kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya, iya sabar, sabar. Ayo ngantem. Legane ati kuwi iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe manungsa. Bapak Semar. Nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Ora usah dadak kowe gedumel. Ayo walesen Bathara Indra. Piye? Walesen mate dening aku kowe. Dian buku karo bidil. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapakne ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Ngono apa? Wis terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Sapa iki? Dewa jenggote dewa banca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Winduri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyoto. Kowe Bagong wani gendak sikara karo kuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawa-wawa. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal lho piye? Wis untu waras wis ora jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal tayani. Mati ya. Ayo ah. Woi. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Oh ora diremet sak kayang. Terus? Dengan lo. Enggak, antil lo lah. Asli ya, rasa kok petangan lo. Ayo. Mula merucut. Halo kaya, Bathara Brahma kok? Eh? Bathara Brahma. Wah, nak nyilin gue nyumat rokok. Kok Bathara Brahma nyilin gue nyumat rokok ora? Di mana yang geni lo ya? Iya. Bagong. Non! Kowe wani ngundur ke para dewa, ora wedi karo aku. Ah ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang, tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem weh. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kawulmu. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi sing dikon nyemprot lho. Selang, selang, selang. Selang dilebok kena ngirungnya gareng kaya narbali aku tuh disiap-siap kena ngirung mana ramah tuh digedek cengkali tuh ayo mana ya mati dari aku wipo nopahan Bagong. Thank you.
salah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong-ngobong buriku. Eh ora apa-apa. Ayo kowe Betara Brahma genimu ora ana paedae. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki garengan. Oh mati ya. Lek gawe blumbang kejembaren. Lek gawe awan lumpat mah kecemplung. Gentane sik tak adus. Wah. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabur-bur. Gareng ae. Gareng celaka ana matane wis kebalik ngono kok. Are mule aku. Ambok ge mule ket mongko ge mau are mule ora. Lara. Gugu karepe dhewe manus maling jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenan e. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nah tangan ku loro cekeli tangane dhewe loro. Terus tangane dhewe loro ngamplengi aku. Modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saya kaya piye, Bik? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora, Pak. Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru meneng ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora, Pak. Kesuwen, Pak. Koten mrayitna semure reseka balik titiyani gandha yani ngok trisunya purnama sasi Kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwaten mila dinten sak mangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kowe sik to. Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelempar tangga jiwa jambu dipunir mono kok awel, kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu. Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong iki wong merusal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate Bagong ora entuk. Didak martabate, Tru. Ayo. Lalu wong dipangan ya martabat kowe cara sekolah cerewet ayo mulai tro nek keloro-loro tenan gareng bengi mesake tenan heh ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten kedah tumut kula wonten kayangan wis kene wae
rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gowar tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewawogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplunge kawah cemplungo. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Ah, aja, Pak. Wis gak menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Gong. Aku ki wong ora tau mlebu berbo gedang to. Nek Semarang mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplunge kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kusiki, kusiki. Contoh timu kuwi apa? Kula renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Eh, menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Ha wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kuwi nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemlungno ning kawah. Pukulun samun ngantos namung bapak tok pukulun kula kiri sagah atau setirunipun adik kula Bagong kula cemplung ke kawah kibot napa-napa ning kula nderek bapak. Eh malah apa kuwi wis ora ana gunane kok kowe urip nang jagat iki. Mulai ora ya mulai ora petahe tru suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanti teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplunge kawah nyuli adi kula Bagong. Samon manen wong Semar kare garek kare Petruk. Aku ya sago. Eh Bagong kowe ora sah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Eh, kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dari tumbal rapopo, kakakmu Petruk garing ngelabui kowe rapopo, sing wigati kegayuanmu kasembadan. Wis Gong, kari neng omah. Wis kono gedhemu nyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Ming kalek ping bapak Petruk garing. Eh iya, aku Petruk garing. Wis kono mangkana, nang bojomu ora usah dijak. Ra. Ana pateni. Mulai ya, Dre. Ya ayo. Mulah-mulih ora. Nah ingatan tadi lo sambung ikhlas munggu kulo kanti minggah pun tening kayangan nolok gareng Petruk ayo nek pancen betoro gulu mentolo ora popo pancen iki dalani awake dhewe. Bagong ditutup kali bangun desa rasa mikir bapakmu rasa mikir kakakmu. Dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk gareng isih lumayan isih iso tadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baji ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplung ke kawah mati. Gareng cemplung ke kawah ya mati. Petruk cemplung ke kawah ya mati. Aku lain tuh nangis. Aku lain tuh nangis. Aku kudu tetek tanggut-tanggut. Ya meng aku kudu iso nyelamet ke bapak karo gareng karo Petruk. Arep suan pendowo mesti malah ditukani luwe-luwe doro werku doro konek nganti aku kerungu kulajeng bangun desa. Bagong dua pure kaya aspal bangun desa gecek di asmu kruk modar
Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njogo bapakmu karo kakang-kakangmu beda apa wis wito ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukun apa ya? Ane kok mah dinehi nomer. Moga aku wis ados kok ora tau tuku ya mung kala-kala titip. Begal. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Ayo. Kelingan aku. Aku sih dhewe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu manek waya. Kowe nek ora iso ngewangi adimu, wah tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorange. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi. Nang kembak-kembi kok sithik pitik. Aku mangkat ning nggonamu ya aku sing teko Wetegop. Aja kaget ya sayang. Papan cerak ginayatu, papan atuk ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkati ing mapan wonten ing padukuhan Jurang Porong. Papan lenggahing iki Lurah Kogok ya Cejo mantri risat juga nedeng lenggah dadan mubah dadan musik nampi sowanipun ingkang rayi nenggih Sang Sorowito ya Sang Bilung. Sawetawis-awet jagung marandini Lurah Togok dereng paramedhar pangandikan dados gundah gulana. Penggalipun iki Lurah Bilung Sorowito nyumurupi kawontenanipun Togok ing mekaten. Ana apa Togok? Kok kaya ora dadi karepmu, kowe-kowe anggere tak kancani tengok-tengok kok. Mesti ngelungani anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo. Jane eneng apa? Jane mau janji. Dina iki golek ngengeran Suwita Nalindra Sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye? Nek ana perkara omongno karo aku Toga, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kuwi mengko ndak ora apik kedadeane nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir ya. Sedulurmu ki sapa? Wong ya ning urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya okeh, nek sedulur tenan ki ra ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jare di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalur ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adiku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki teratapan sirsiran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau gatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luweh karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak perahu cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane bengawan mau banyune banjur gedhe wekasan praune nglimpang prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku lung aku kok tratapan kaya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang ya lung. Apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adiku Semar. Saiki ngene. Terus nek upama hooh kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan.
datak nyabrang segoro. Ya nek mangko Semar ki tok tulung iki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane karo Semar ki 10-an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih ilang kelingan karo rupane Semar? Lah iya isih. Semar karo aku ki rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya wis mung kaya ngene iki. Ora bakal luwah. Lah mula kuwi mula aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan Puspa Tajem utawa Kadara Dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjiki mengko ndak aku kleru ya lho. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora didin numpak kapal ya ngerake debok. Ngora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak areng apa meneh? Wis yo tak turutin kok nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Berkat lampeng rata tanpa ndara prapteng sukuning arga diram kang tumingal dendeng saengga praja. Oh dereng ngantos paripusame mbal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saeng katebian. Nenggih Atma janipun kula ora Semar nenggih kula ora Bagong mangono pangudas marani ndriya. Pakde! Pakde Tomin! Kok kaya suarane Bagong ya. Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong kae iki gayane njaluki apa-apa wis bar tak kei jam tangan barang isin njaluk kalung kesehatan barang. Mangka Bagong. Wah! Wow. Wadagak Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wo. Wo. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggir cah bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Heeh, wae aku ngaturake sembah sungkem siwon dekem tak antem ya, Pak. Yo. Sehat we. Sehat. Kok yen malegak legok Trembilung ngang sabuk bandil mestakan nyokang kenging leloro Bagong lagi wah jan aku ngatur ke bekti ya wah yo tak tompo ayo cindil burimu kaya saya udah betul. Kowe ora sembrono iki Pak Dimu Bilung. Pak Dimu Bilung. Pak Dimu Bilung aku ngaturke bekti ya, Pak De. Ya, Bagong nak tampa pangestuku taman ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa iki saya lemu saya. Saya tua saya lemu. Omahmu ape saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae potomu, Pak? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis, apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinei gebyok. Oh. Lima ringi gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ra tuku kok, Gong.
Ya ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Oh, oh. Engko tak gawane ya, Kang. Lah. Wis. Kae ra jam sing sok metu manuke to, Kang? Oh, oh. Kaya paringane Ratu Gusti Kumbien sing wis mati. Prabu Wirambono Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambien ratune jenenge Wirambono Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe diuleh-ulehi jam kae. Oh, oh. Wah, apik. Nangger jam rasa titut lung titut. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso sampe metu ora, Gok? Ora, aneh-aneh senengane omongane iki tercebung sampe nek dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok padhe milengku gawe wedang, Pak Gok. Ngelai aku. Nek kene iki anane ya ming wedang. Bapak apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku iki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasa nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Heeh. Ha, aku entuk sasmita sakrate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem bertangga jiwa lan jambu dipo nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Ha, terus apa jenenge? Bapak tak jaluk tulung, Pak, mbok tembunge Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro Bathara Guru. Sebabe tak jaluki pelempar tangga jiwa ora gelem ning jaluk syarat bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin jaluk pelempar tangga jiwa, Bathara Guru ak tantang, Dik. Wah. Bathara Guru kuwi tantang. Oh, oh, oh. Oh, ngece to, ngece. Karang toko ki nek omong ngene iki. Apa cangkemmu tak tukune, Kok? Wis. Lambi kok arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju aku mlayu, dewa-dewa kalah karaku. Masa? Wis omongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yama Dipati, Bathara Penyarian. Pacare wis kalah karaku. Ha iya. Oh mundur aku malaporo bapak aku harus dibontoh karo Bathara Guru harus cemlengkan yang kawah condro di muka ah bapak raoleh wis Bagong kowe menengok yang omakini bangun di somen ketekan penjangkamu Bathara Guru aku sing dadi sulie Bagong aku paten nono wah bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang kayangan Surabaya wah. Kayangan nanti Surabaya Suralaya ayo padha lambimu Suralaya mula aku bingung sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek pakde sing menyu bingung nek pakdene ya kuwi pakde Togok mula aku njaluk pambiyantre pakde Togok jare sampeyan ki kakangne bapak kowe tak critani ya Gong heeh aku bapakmu Manik Maya kuwi biyen sekondhok. Wis dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki yo ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot, mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manik Maya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngerasa didolong ngerasa tok tetanggapi ndak malah ora apik telek ya ora apa-apa wis ben nah aku dijenengke Tejo Maya bapakmu jenenge Es Maya sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya aku gumun ya Manik Maya kok bagus kok kowe elek lah critane ana apa ana critane kok Pakde Pakde aku mbiyen iki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran
Ik Manik Moyo wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kang? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Awis nasibe kok ya. Ah terus dilaporke Kanjeng Rama. Kakang Tejomoyo kali Kakang Ismoyo sami perang rebatan kepingin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejomoyo iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismoyo iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gok? Sito. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki mergo budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya